Sri tinoning pasewakan busana sutra maneka sebak puspiteng udyana yang pandreng kang sarwa rukma renggeng manik Narawata pratrabanya sumirat nyaring teja liweran lir tatit sisiring langit Sang Baladewa Narpati ben Nareswara Kresna kalangkunging tresnanira ring kadang estri satunggil kapisah panggenanipun mila tansah tanya warata mring Sang Hyang Retna Madu Branta srananing wong kang luhung tah lopo cegah guling elinga solah jatmika yen wacana kudu manis mureh seming sasama-sama samaning dumadi oh Sasanti Amarsudyana tepi dharma ing reh kautaman sadurunging dumadi jagat raya
ingkang ana muhung gumelaring alam suwung ingkang langut datanpa tepi eneng ning neskala nikmating pramundhita sinaputing Durgama sasiriping kaningan tinitah para wengkayon ulun ambuka wiwaraning carita sinungging pralambita dinupit langening budaya luhung biar padang ana sanepaning agesang suwuh arep data pitana rahayu sagung dumadi rahayu sagung bawana nenggih negari pundi menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal darbi nama sedasa muhung ing negara Dwaraka Jenggala Manik Dwaraka Kawestri uga sinebut negari Dwarawati Dwaraka panggenan pambuka wenganing rahsa tinengeran gapura cacah nawa turta rinengga reca gupala minangka sasmita wenang puninging babahan hawa sanga yen Jenggala Manik saben pepasren pinulas bathik sinung cakrik kang peksi kathik Dwaraka Kawestri tuk ing unikeng yasa jejuluk Prabu Kresna Pujangga lan patihe Yudha Kala Kresna ingkang sirna awit saking dayaning senjata cakra ingkang samangke pus agelar negara Dwarawati pantes yen ton Dwaraka kinarya prawaning carita karana dumadi saking pulo-pulo ingkang bebanjaran sinela sungapaning toya benawi tinampi ombak ing samudra birumaya ingkang ngelangut datanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala waneh-waneh cakri ing gisik saweneh tinebing jurang cerung sela karang kinepung susuing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisiranter sasana jembar kabekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang angrembuyung royo-royo Karang Kitri ruwir-wironing klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah ingkang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahing ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang wening tirtani pinara pra playune tinampi waduk binendung bendung kinarya ngileni sawah yang pantegalaning Narakesma wekil pangulang tetanen bebasan tanana bumi sacengkang ingkang sela sadaya tinanduran tanem tuwuh ingkang murakabi pandya Bathari Sri agelar gumelar yayah Rukmi saringkeng pinangkuing Pratiwi sinten ta jejuluk ing nata ingkang mengkoni bumi Dwarawati nenggih ingkang ajejuluk Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna ya Raden Narayana
ya Janardana Janarjana Kesawa Padmanaba ya Sang Wisnumurti jejuluk Prabu Kresna pranyata cemeng pasarirane terus balung tekan ludirane yen ayam-ayam cemani kena kanggo sarana nadyan Sri Kresna uga kanggo sarana jayaning Pandhawa ing Baratayuda Jaya binangun Narayana warananing dewa Janardana Janarjana andina-dina anggung paring dedana Kesawa tegese panah linuwih dene Sang Nata bangkit Triwikrama awarni Kalamarja yen Padmanaba dene Sang Nata anggadhuh Sekar Wijaya Kusuma panguripane wong sabumi Wisnumurti jer Sang Wisnu binelah panitise dadya Kresna lan Arjuna umpama kembang lan sarine yen geni lan urupe nalika semana lagya nampeni rawing kang raka ing Mandura Prabu Baladewa gupuh dene roh hangacarani gabyuk ararangkulan manembra ingkang raka tan kerese baning kang putra saturing parang Garuda Radyan Samba ya Sang Wisnubrata dene kinarya agul kekuwataning bangsa Ndarawati saturing lisan pura Raden Setyaki ya Sang Yuyudana ngangklungke jangga nilingaken Karna kang keparang wingking patih linuwih Patih Ndarawati Rekyan Patih Udawa sawetawis dangu Sang Nata dereng kawiyos pangandikane teka kaya mangkono pangudas maraning Ndriyanata Dwaraka Sri Bathara Kresna ingkang dereng kawiyos ing lisan dening utamaning nata Berbudi palaksana lire berbudi mangkono rila legawa ing driya Agung Denya paring dana Ganjar saben dina lerekan kalaksana hanetepi pangandika nihan siswa matur marang Sang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan kersaning Hyang Udipati saliring warni
kang gumelar anang bumi mugi ulun tedahno Tandya sang wikanggarwi laksitaning janma tama ambek ararah araras riris tan tinggal teka prayoga Raringa tansah liniling lamun micara manis netya sumeh semu arum ta gap ning norat jalan kawit nyan dinalah wuri ngarah-arah nut wahyaning kala mangsa
Koko Prabu sadereng lan sasampunipun Rayinta nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula mboten saged manembra marawipun Kanjeng Koko Prabu jumbuh lan satataning kanarindran. Namung kepareng Rayinta ngaturaken pasegahan panakrami. Mugi kunjuk sandhap pepadanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya. Yayi. Puja prembagining Yayi Narayana ndak tampa ndadekke legawaning rasaku. Ora liwat bali pangestawanipun Kakang wae Narayana genti tampanana. Kawula nuwun inggih. Kadhat katedha kalingga murda. Mimbu ana kawicaksanan tumrap Rayipara. Namung Koko Prabu menapa sababipun dene paduka tedhak rawuh babar pisan mboten maringi kabar dhateng ingkang rayi. Walah dalah. Ya jagat, ya Dewa Bathara. Ya. Pun Kakang njaluk pangapura. Gedene pangapuramu pun Kakang nggone temeka Ndarawati ora ngabari dhisik. Iki pancen ndak sengaja. Iki pancen ndak jarak. Wit biyen nganti saiki pangrasaku ki wis ora ana bedane endi sing aran Ndarawati, endi sing aran Mandura. Dadi penyawangku. Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura, mula pun Kakang temeka ing kene iki mau ngilangake Subasita, Sangga Runggewuh lan Pagewuh dasare ora ngabari luwih dhisik. Pun Kakang ngerti kok, Di. Umpama pun Kakang temeka marang Ndarawati ki ngabari mesti wae. Sadyama Paktitian Ndarawati Kyai Jaladara. Nggonipun Kakang bakal tumedhak marang negara Dwaraka. Uga mapak mantri bupati jumbuh lan upacara keprabon. Ning gandeng saka pangrasaku wis ora ana bedane, ning pun Kakang rumangsa luwih merdika. Yen to nggone sapet jagong ora manut satataning karanindran ning manut tatananing kulawarga. Ngelingi Narayana ki sapa pun Kakang ki sapa. Ngongak lelakon kang wis kawuri di. Ngendi ana Kakrasana ana Narayana. Ngendi ana Narayana ana Bratajaya. Telu ning atunggal ora tau pisah. Ning bareng ancik dewasa akeh umur kabeh duweni kewajiban dewi-dewi. Pun Kakang nyuli Rama Prabu Suwargi siadi nglungguhi keprabon Dwarawati. Ya rasa-rasa kang kaya mengkene iki sing ndadekke bebungahing pun Kakang ora ngilang-ilangake nggone gedhekke rasa tali kekadangan. Kepara nggone ngrumaketake pasedulur kang kaya mengkene iki mujudake yen to cetha trah Mandura ngono isih gembleng nunggalake cipta rasa karsa lan karyane hanjrah Kang Puspita harum. Kasiliring samirana mri
sekar gaduh ku ngas gandanyo maweh raras rananing driya Yaki nuwun kula wonten timbalan ingkang adhawuh ya rasa-rasa kang kaya mengkene iki kang dadi pangarep-arepipun Kakang mula sajroning padha sapet jagung padha gedhekke rasa kesabaran padha ndumunungi yen to kabeh mono sejatining kulawarga dadi suasanane ora tintrim ning kawistara tentrem. Iya. Ngestuaken ingkang ngadhawuh. Sakunduripun saking Pasiban Ndarawati, monggo katuran pinarak dhateng swala bumi. Gampang di. Pangrantamipun Kakang pancen kaya mengkono ora mligi tumeka marang Ndarawati, pungkur saka kene pun Kakang kepengin tumedhak marang swala bumi. Matur gunging panuwun ingkang tanpa upami. Yayi Kresna. Nuwun kula wonten timbalan ingkang adhawuh. Sawise padha satata lenggah. Pun Kakang adoh saka Mandura teka kene sepisan nyupeketake rasa kekadangan. Kepindho pamriye aja nganti ana rasa ginggang sakrikma tumraping Yayi Kresna lan pun Kakang. Dene ndongkap kang angka 3 di. Muga wae kabar kang sumebar kang wis ndak tampa lumawat warta binandunging karna ujaring Sambiwara iki mengko tinemu luput utawa tinemu salah. Apa bener yen to dina samuka anakmu wadon Siti Sendari kuwi lunga saka negara Ndarawati yen diitung udakara wis ana 3 sasi kuwi bener apa luput Yayi Narayana? Tapala narapa Kresna Tantuluk sanyagaring ya Dokolo putraning sun sira iku kang wis wanci
pisah lan seneng ing wang pecek sira anang praja suwetang Narpati hamung tawa kasing wang hamung tawa kasing wang so pakata taki Narayana nuwun kula wonten timbalan ingkang adhawuh adile wong takon mono mung kudu dilakoni lho adile wong takon mono mung kudu diwangsuli ning ndak sawang saka jaiting netra kring Werdaya sadi nampa tetembunganipun Kakang ndak sawang sadi kaya ngemu bingung Bloko Yayi Kresna kawula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu sewu lepat nyun gwinging samudra pangaksami dawuhipun Kanjeng Koko Prabu menika mboten lepat ning menika leres dasaripun trep telung sasi dangunipun penakan paduka anak kula Siti Sendari menika kesah saking negari Ndarawati mongko sampun boten kirang ngreh pambudidaya kula angutus para nayaka praja kinenam budidaya ing pundi pranipun anak kula Iwadene dereng wonten trontong ing pundi pranipun pun ini Dewi Siti Sendari banjur namung Koko Prabu Gusti Kang Akarya Jagat menika satuhu adil Gusti Kang Akarya Jagat menika maha mirah sasampunipun anak kula menika kesah kinarya pangarem-arem manah kula dumadakan wonten lare wadon lare putri dasaripun teksih anem umuripun tan perbeda kelawan Purnandika Siti Sendari lan Malihi pasuryanipun menika jebles kados anak kula Siti Sendari menika Koko Prabu ingkang dadosaken bebingahing manah kula dangu sinten naminipun matur kanthi hangrerepa kepengin dados anak Ndarawati dene tetengeripun Nini Dewi Ratri minamakaten Kanjeng Koko Prabu nadyan sawetawis Siti Sendari menika kesah ning kula sampun pikantuk sesulih inggih awit sowanipun Dewi Ratri ingkang samangke sampun kulaken minangka anak kula Waladalah ya jagat ya dewa Bathara Narayana inggih Koko Prabu ngene leku njaring leku nyaring marang Siadi lunganing Siti Sendari dumadakan negara Ndarawati kedayuhan Dewi Ratri bloko wae lelakon kang wis kawuripun Kakang minangka duta-dutane Yayi Prabu Duryudana kang nalika semana Lesmana Mandra Kumara kuwi gandrung karo Siti Sendari ning tek-tekane Siti Sendari kuwi nengku ponakamu Si Abimanyu kanggo nebusi wiranging pun Kakang iki pentas tinimbalan Yayi Prabu Duryudana jebule Lesmana Mandra Kumara kuwi kok ya wis tebung karo Dewi Ratri. Mula pun Kakang tumeka ing kene
minangka duta-dutaning Yayi Prabu Duryudana dina samengko pun Kakang aja nganti gagal. Pun Kakang aja nganti wurung. Pun Kakang aja nganti ora kasembadan diutus Yayi Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana nggone kepengin mungkasi jejagane, pengin nggarwa anakmu kang minangka anak sing mentas naneka ya kuwi Dewi Ratri, Yayi. Nyatlang ning dalang yang nalika semana Natandrawati Sri Bathara Kresna kados sinambering gelap tuna midhanget pangendikaning Kang Raga ing Mandura Prabu Baladewa. Dereng ngantos kewijil pangendikane kesaru gegering Jawi. Bocah pecukilan kantong bolong petruk minggah tinggil binatura Tandrawati rebebeh dene satu kang matarangan. Tan samar pamoreng sukma Sinok maya wenah ing asepi Sumimpen telenging kabu Jasmara arimami sinuwun kula ingkang sowan ngatur kesembah bekti kula kunjuk Mas Wiraku la warta Metan urung wayon aneng kutha Purba lingga Geng Wuru Besma
mukti wong ayu pun kakang namit palastro sinuwun kula niki sowan teng pundi-pundi niku rasa merdika rasa ayem niku lho mboten kados sowan wonten Ndarawati. Nadyan to piyayinipun niku sami piyai luhur ning nggih ngertosi kawula cilik ngerti kalih wong cilik mboten beda cara anggenipun nampi tumrapipun tamu ingkang sami sowan. Mumpung niki sami jangkep kula sawang kok kathah widuwati ingkang jejer-jejer kula itung wit saking Pendapi king Jawi kala wau kula itung wonten 9. Wih. Cacah 9 kok ora nek sing elek lho. Kula niki nggumun. Tuwuh pengangen-angen kula. Yuh. Jebul kok abdi dalem Ndarawati niku ora ana sing cacat. Terus terbayang wonten ati kula. Kaya ngoten niku ndak leh puna lek kula bekejak bali teng pecuk pecukilan njur jagongan wong loro. Ndahne oleh tentrem. Mbok nyuwun ibaratipun tiang goreng niku lek mboten diwolak-walik kala mangsa dadine gosong. Sak pupuh cobi kula tak ngicipi swanten saking abdi dalem Ndarawati niku kados napa Lenembang Semarandana. Iya ya Petruk. Iki kapinujon jangkep nggone doseba ning Pendopo Agung Ndarawati. Abdi dalem mara coba turutana penjaluke kantong bolong Petruk. Petruk nun kula wonten timbalan ingkang ngadalu. Wus sun turuti apa kang dadi penjalukmu. Kejaba saka iku Petruk ndak sawang
nggon musuhan marang negara Ndarawati kaya-kaya semengko pengawak bojro esmu gita amengku gati mara coba Petruk enggal matura ana perlu apa kowe kok nyolowadi banget nggih nggih pancen tiyang niku lho mboten nate sowan niku nggih dianggep nyolowadi nganeh-nganeh niku lumrah wong dasare kula niki wong cilik kere ibaratipun tur umpami kula sebo wonten ngarsanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Kresna niku janjanipun mboten layak. Ora kaya mengkono Petruk. Nggih, ngaten bloko kemawon. Jane kula ajeng sowan dhateng Sinuwun Prabu Kresna wonten Pendopo Agung Ndarawati iki nggih kula pitung kanthi jangkep, kula itung kanthi genep. Nggih wani, nggih ora, nggih wani, nggih ora ngoten. Ngimuti andhap panggenan kula sor derajat kula. Sak lebete kula niku mapan wonten ing pecuk-pecukilan kula niki lek dipun timbali Bapak Semar. Gandeng kula niki anak sing tawaduk, anak sing bekti karo wong tuwa ngelingi sing ukir jiwa raga kula niki bapak kula. Repot kaya ngapa? Kula lengke kula sowan wonten Karang Kedempel. Sasampunipun kula sowan ngarsane Bapak Semar kula niki dipun dawuhi. Lah kula niki nggih kaget lek bapak niku duwe anak angkat. Wong dipangan mawon kekurangan kok ya enek bocah teka ning Karang Kedempel kok ya ditampa. Nggih ngingoni iki apa? Monggo bapak ki saben dinane nggih mangane cingkrang. Ibarate mangan mboten nate wareg, ngombe mawon mboten nate seger. Ning gandeng bapak niku seneng tetulung, kula nggih mboten saged maido. Dasaripun pancen bapak niku duwe paugeran. Pengen tetulung dateng sok sinten kemawon. Lah lare niku teksih jejaka. Bocahe bagus. Irunge nggih bangir. Dawe Bapak Semar jenenge niku Dewa Kusuma. Nggih, Dewa Kesuma. Lah, eloke lare niku nggone tumeka marang Karang Kedempel niku pengin omah-omah. Dipun dangu kalih bapak, Nger, Dewa Kesuma, sing mbok karepke iki bocah saka ngendi? Lek Karang Kedempel kene iki ketoke ora enek wong ayu. Umpama kowe kepengin ngayunake bocah wadon, wis kowe matura nang ngarsane bapak. Engko tak dodoke korine, tak lungguhane kursi gadinge. Matur Dewa Kesuma niku le panjenengane niku pengin omah-omah pengin daup kelawan Putri Ndarawati ingkang naminipun Dewi Ratri. Lho, lak elok to. Caca muntap lerek winetap caca mawingo-wingo komatjot patoning ladi. Petruk nuwun kula wonten dawuh. Purwa Madyawasana ora ana kang karempit nggonku ngrungokke tetembunganmu. Jebul tumekamu ing kene kowe dadi utusane Kakang Semar, kowe dadi duta panglamar. Ngene Petruk. Sing luwih teka dhisik ana kene dudu Petruk ning Nata Mandura Prabu Baladewa. Sadurunge kowe matur ana ngarsaning Yayi Kresna Prabu Baladewa wis ngandhake minangka utusaning Yayi Prabu Duryudana nggone kepengin nglamarake Lesmana Mandra Kumara kepengin ngukup Dewi Ratri. Mula mumpung ki durung kebanjur kowe ndang baliya wae. Omongno ning bapakmu Semar yen to Dewi Ratri wis bakal kadhaupake lan putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Cukup kaya mengkono kowe ndang baliya Petruk. Riyin to? Wong ambekan mendereng tata, kringet mendereng atus. Nuwun sewu.
Kula mboten maida sampeyan dawuh kados ngoten niku. Namung nggih paduka matur dhateng ngarsanipun Sinuwun Prabu Kresna niki pun dipun wangsuli napa dereng? Ya durung. Lah lek ngaten nggih padha urung entuk jawaban men kok nundung-nundung. Njur karepmu ngeten. Kebijaksanaanipun iku senesteng jenengan ning kebijaksanaan iki Sinuwun Ndarawati. Dene sing ditampa niki mengke sinten kula nggih mboten ngerti kok kula mengke mboten dipun tampa dasare dipun tampe. Dasare dipun tampe kula nggih nglenggana pancen kula nggih wong cilik. Gedibal ibaratipun mboten napa-napa. Kula wangsul dhateng Karang Kedempel purun ning ngentosi dawuh pangendikanipun Sinuwun Prabu Kresna. Petruk. Mesine kowe ngrumangsa lan ngrumangsani kowe iki sapa lan ingsun iki sapa? Lho kula ngertos kok. Sampeyan Prabu Baladewa kula Petruk. Ya gene ngerti. Ning sampeyan mboten rumaos. Sampeyan teng mriki niku napa? Prabu Baladewa niku lek nang negara Mandra teng mriki padha-padha dayoe. Kula kalih sampeyan padha-padha tamune. Oh ya rong karuan nek padha beceke kok ya sampeyan niku lek kakean omong. Dadi niki mengke kula wangsul purun lek empun wonten keputusan saking Sinuwun Prabu Kresna. Pun. Ajeng sampeyan niki mengke muring-muring kongkang manggung sak lebeting leng mboten badhe kula gugu. Ning seklimah kewijil pengendikane saking Sinuwun Prabu Kresna. Nggih niku sing badhe kula estoki. Petruk. Sajake kowe ora kena ginawi becik. Kowe ora kena ginawi apik. Kowe pancen kula kang dadi karepmu. Ayo kowe metu njaba aku apa kang kemekeng tiwas timbang Wirang Nata Mandra Prabu Baladewa. Sang Baladewa Marpati Petruk nun sing gedhe pangapuramu ya Petruk. Sinuwun Prabu Baladewa ya kok Prabu Baladewa muntap rasane tepung imbane. Kula ngertos kok Sinuwun. Watak wantunipun Prabu Baladewa kados ngoten iki kula nggih kedah ngagengaken rasa kesabaran kula. Syukur sekedhi jumurung Petruk. Sinuwun nadyan kula wong cilik, lek kula niki mengke dipun tantang Prabu Baladewa kula mboten nuruti dianggep Petruk niku jirih, getih, wedi ing pati. Ing ngantos dumados panca bakah Prabu Baladewa menang kalih Petruk mboten kondang, ning lek Petruk menang karo Baladewa kondang kajana priya. Kula nyuwun pamit madhal paswanan Sinuwun. Ngilmu iku kalakone kanthi laku
Samba nuwun wonten timbalan ingkang kadhawuh Diwoji Dimas Setyaki lan Kakang Patih Udawa nuwun wonten timbalan ingkang kadhawuh nggih wonten timbalan ingkang kadhawuh kriwikan dadi grujukan aja nganti dumadi drah dumadi sulaya ing negara Ndarawati nganti kawicaksanan dasar pasewakan wis rampung ingsun bakal tumuli jengkar saka Paseban. Ayo bebarengan gulup hangestu padha mringkang Maha Kuwasa. Nata Kresna lan nganti padha yayi ayo sungkaweng tias